Putri Iwak. Nalika Putri Iwak ditari arep dirabi dening Pak Toba, gelem nanging kanthi syarat. Yen besok anggon kita jejodohan pinaringan momongan, mbuh siji apa luwih, aja pisan-pisan ngarani utawa ngandhakake yen bocah iku anake Putri Iwak. Yen sirikan iku panjenengan terak, dewaning segara bakal muring, awit mireng yen sejatine aku iki Putri Iwak sing dipek bojo menungsa. Dewaning segara bakal duka banget lan kasangsaran bakal tumempuh kita. Ingat, aja nganti nerak sirikan iki. Ya iku penjalukku sing baku. Yo, sirikan iku ora bakal tak terak lan bakal tansah tak iling-iling. Wangsulane Pak Toba. Saiki Putri Iwak resmi dadi sisihane Pak Toba. Lelorone anggone jejodohan rukun lan tentrem. Nganti kelakon duwe anak siji lanang. Jenengake Samo. Lah ya wong anak tunggal saka keluarga sing kecukupan. Wiwit cilik Samo tansah diugung lan diuja dening wong tuane. Bocah iku kulino bebas tumindak apa wae. Watak ugungan iku digawa-gawa nganti gedhe. Mangane drembo nganti awake lemu ginuk-ginuk. Saiki Pak Toba ora golek iwak maneh kaya dek biyen. Kanggo nyukupi kebutuhane keluarga, dheweke wekel nyambut gawe tetanen. Sedina muput mempeng ana sawah lan pategalan. Werna-werna sing kudu ditandangi. Macul, deterwineh, tandur, ngrabuk, brantas omo, matun, dangir, gogol, unduh-unduh lan open-open tanduran liya. Kaya saben dinane, kanggo mangan awan, Pak Toba dikirim sing wadon utawa sing ngirim sok anake si Samo. Nanging dina iku wis wancine mangan awan, jebul durung dikirim. Sing ana ngomah repot apa to ya? Apa lara? Mongko wetenge Pak Toba selak luwe banget. Saking ora sabare ngempet luwe, Pak Toba banjur mulih. Lakune Pak Toba ora jejeg, awit awake kesel lan wetenge luwe banget. Tekan ngomah sing wadon ora ana, lagi umbah-umbah ana kali. Sing ana ngomah mung si Samo kang lagi mangan kanthi dokoh lan drembo. Nganti ngentekake sing ana cething. Sinurung rasa luwe banget sawise Pak Toba nyelehake pacul lan arit sarta wijik sikil lan tangan. Banjur menyang lemari makan sing kanggo nyimpen sego, jangan lan lawuh bagiane. Nanging Pak Toba sing luwe banget iku babar pisan ora mrangguli panganan sithik-sithika. Lemari kotong ora ana sego jangan lawuh saipit-ipito. Samo, ana ngendi sego jangan lan lawuh kanggo bapak? Pitakone Pak Toba karo menteleng. Anu, sampun kula telasaken, Pak. Wangsulane Samo karo isih nyamuk-nyamuk. Kula dereng wareg kok. Apa? Wis kontakake? Gendeng apa kowe? Pak Toba nesu banget. Praupane Pak Toba mangar-mangar. Tembunge, "Oh, dilalah yen anak Putri Iwak blas ora ngerti aturan. Bisamu mau ngentekake panganan nanging ora bisa nyambut gawe apa-apa. Hayo minggat, tak usir kowe saka omah kene. Minggat saiki uga. Ora sudi aku ngopeni anak Putri Iwak. Kewan. Mripate Pak Toba mendelik tajem. Pak Toba nesu banget. Sing diusir wedi banget.
Apa bener apa bener aku iki anak putri iwak? Ngono batine Samo gumun mungun, jembleng ora mudeng. Bocah iku banjur melayu menyang kali, nusul lan marani ibune sing isih umbah-umbah. Sawise ketemu lan nyedak nuli pitakon. Bu, apa bener aku iki anak putri iwak? Mongso putri iwak bisa duwe anak menungso kaya aku iki ya, Bu. Mokal. Aku diusir bapak, Bu. Jarene dumeh aku iki anak putri iwak. Sakjane kepriye to, Bu? Sopo sing ngarani yen kowe iku anak putri iwak? Bapak, Bu. Mau bapak duka mergo sego jangan lan lawe tak entekke. Bapak ngarani aku anak putri iwak. Aku diusir lan dikon minggat saiki uga. Oh, dheweke wis nerak sirikan sing mestine ora kena diterak. Muga-muga wae ora ana apa-apa. Nyai Toba sing sak temene putri iwak iku wiwit krasa samar. Mula anake enggal-enggal dirangkul, wedi mbok menawa dewa segara duka. Rasa wedi ing atine putri iwak iku kawujud ing kanyatan. Katitik bumi goreg kaya lindu ping 1000 sedina. Langit sing maune padhang sumilak malik grimbyang dadi mendung peteng ndedet lelimengan. Mendung ireng anggendanu sing mau ora katon saiki ngebaki langit. Gluduk mbledek sesautan, binarum kilat lan tatit. Suarane kaya mecah-mecahno kendangan kuping. Angin prahara kaya lesus pinusus binarung sindung riwut magenturan. Sumiuting prahara gumrubuk gumerut nerajang lan ngrubuhake wit-witan gedhe cilik kadungkar saoyot-oyote pisan. Malah omahe Pak Toba yo ambruk. Ora mung ambruk, nanging malah mawut dadi sawalang-walang. Kesusul udan deres banget kaya sengaja disok saka langit. Dewane segara duka panjenengane pirsa marang tumindakku sing kleru. Oh, aku luput. Duh dewa, sepinten agenging dosa tuwin kalepatan kula. Mugi paduka kepareng-paring pangapunten. Duh Gusti, kula nyuwun pangayoman. Awit paduka sumbering gesang kawula saha puruking pitulungan kawula. Nyai Toba iya si putri iwak ndremimil oleh ndedonga. Dene Samo anake mung bingung lan wedi banget. Luwih bingung meneh Pak Toba sing ana ngomah. Sauntara iku udan deres kaya ngrujuk bumi, malah rinoso kaya tambah deres maneh. Nyai Toba nggawa kumbahan lan gandeng anake mulih saka kali. Tekan ngomah, ibu lan anak iku mrangguli kahanan sing banget ngeres-eresi lan morak-marik sing ora karu-karuan. Disawang Pak Toba bingung ing satengahe kahanan pating blingkrah. Kanthi swara panutuh, Nyai Toba tuding-tuding. Kowe wis nerak sirikan lan wewalerku, Pakne. Ya iki akibate nggonmu sembrono. Wong lanang wis tuwek, ora kuat ngampet luwe. Saiki yen ngene iki njur piye, Ora? Wis kebacut, Nyai, apuranen luputku. Tembunge Pak Toba sajak getun banget. Nanging suarane kesilep gemrujuke udan deres binarung gluduk bledek lan kilat tatit ambal-ambalan kaya ora ana rampunge. Ora ana pangapura kanggo kowe, Pakne. Dewane segara wis pirsa wewadi iki saka pangucapmu. Mula panjenengane duka banget. Nasib kita ana ing astane lan kersane. Banjur apa wis ora ana cara lan pambudidaya kanggo ngatasi perkara iki?
Pak Toba takon semu samar. Kita mau bisa nyuwun lan ndedonga nyuwun pangaksama. Ayo kita padha ndedonga bebarengan. Udan saya deres lan saya luwih deres maneh. Tilas omah lan pekarangane Pak Toba wiwit kelelep banyu. Banyune saya suwe, saya akeh lan luwih akeh maneh. Wit-witan wiwit padha kelelep. Mengkono uga Pak Toba. Nyai Toba iya si putri iwak lan si bocah Samo wiwit kelelep. Akeh banyu tanpa ukuran, saya akeh, saya amba lan saya jembar. Ora mung pekarangan lan tilas omahe Pak Toba sing kelelep, nadyan tegal sawah lan sakiwa tengene kabeh ora katon blas. Sing bisa disawang mung banyu ngilak-ilak. Suwe-suwe papan iku dadi tlaga utawa danau sing amba banget, kaya segara cilik. Kanthi pulo ana ing tengah-tengahe danau kasebut. Nganti saiki ing wilayah Tapanuli sisih lor kalebu Provinsi Sumatera Utara. Kita isih bisa mrangguli tlaga utawa danau kasebut. Kangge pangeling-eling marang jenenge Pak Toba, tlaga iku dijenengake Danau Toba. Dene pulo ing tengahe diarani Pulo Samosir. Saka tembung Samo sing diusir. Miturut dongeng, putri iwak bali marang kawujudane iwak. Banjur dadi nenek moyange kabeh iwak ing kono. Cutha.